pakaiannya duwe obat gawe diringake mumet. Karena minyak kayu putih. Ya, jalan tinggal ya. Dipakai ning nggon mburi bulu karo samping bulu. Nek wis to iso dinggo gawe aromaterapi. Piye wis mendingan? Minyak kayu putih kan ancen multifungsi banget. Iso gawe ngiringanke mumet nalika kegiatan sedina-dina. Uga bisa ngiringanke mual, peteng kembung karo gatal-gatal nalika kena nyamuk. Selain kuwi, minyak kayu putih uga bisa gawe aromaterapi. Dadi awak dhewe iso luwih rileks lan kepenak. Minyak kayu putih ancen oye.